dadi sing marahi Sindoro Werkudara marah besar iki. Kowe ya sinuwun. Lho, bakung matane mendelong apa? Mendono wae. Sinuwun pun to dewa dawuh karo Petro sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki mergo dijontrot ucape Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho, piye? Ayo Tru, gedhi kowe Tru. Ya, sih. Niki kula njaluk njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa lima niku wis dadi perlambang dasaring negara niku lima cacahe manembah niku lima wektu. Wah, kere-kere dong apa iki? Suwan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong Timbalana. Kuwi kadine apa? Apa duwe karep sedya dhewe? Apa pancen diutus karo bapakne? Werkudara prayogakno. Yo. Petruk. Ana kawan Petruk padha rarjo sak praptanira ana kawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebina ing ladeni dumawa ing tawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulamanu. Wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng lu ngaturaken sembah sumung kemeng mabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Yoyo Petruk ndak tampa pangestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarjo sapraptamu. Panakawan Bagong padha rarjo sapraptamu. Panakawan Bagong padha rarjo sapraptamu. Werkudara, opo? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, timbali. Sapa? Kowe. Sing timbali? Sinuwun punta. Bagong, nan. Padha rarjo sak praptamu, Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kalimantabe. Tinebena iki ladune dumawa ing tawang ngono lan tawang ngono lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king tak dangu. Lho, lha pripun? Padha rarjo sak praptamu. Wilujeng. Niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong to mau, mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu areman. Eh dian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk ndak tampa. Bagong. Nun. Padha rarjo sak praptamu. Slamet. Edan ora basa karo Bendoro. Aku tak kon mlus-mlus sira kok tok totok. Wah. Aku ngono kuwi mergo tresno karo kowe. Tresno kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, sirahku du, sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresno ro abdi ngono kok mak jelu. Moko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep gede tenane. Celeng ngono nang ngendhas ya, Tru. Ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe ya. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Penakno. Nggih, sampun mboten kira ngepenak. Petruk padha rarjo. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong padha rarjo. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk padha rarjo sak praptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wah. Sapa, Gong? Sinuwun Prabu Baladewa sro tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Besok padha rarjo sak peng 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 nang kuping.
ngerti omong aku seru kan dadak omong ngomong kowe. Nggih pun menengo ras dadak omong kowe ora. Petro slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo prayogano no nggih. Bagong Padarjo. Ngendre mandalang Balajo. Ah jan iki. Serune ra jama-jama. Berarti merke ampek nggon aku. Nggon namu ming toa. Nggon aku jos ya Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ayo. Srone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tompo. Nah, semono e penak kok dicilekke salvo-salume ne. Apa? Apa gong salume? Volume ya salume ra. Ora sastra-sastra wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogano mulugo. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Ana wigati apa Petro? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petro. Ong. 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 Suram-suram diwangkara kengken ler mangus wakang layon dinyo ilang kang memah nise wadanane ro layu kumel kucem ra nyomaratane oh. Sangat ngentikane Bandara Puntadewa Petro. Sowanane ngopo? Niku kula mboten iso ngampet sedih ngati kula. Ayo. Tulapke sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli. Ono po Petro, mungkin dadas nang kawiningan atau mundur. Pun nanten sebulan niki bapak niku sakit, bapak niku lara ndara. Bapakmu Semar nandang rogo, mboten olah rogo, lara. Iya lara kuwi basane rogo. Nggih. Lara apa Petro? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap kedip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Lah niki nunggu sesasi ale gareng kali Bagong bapak. Ya Kang. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lho bingung. Njo Petro. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumet. Nika kula umbeni diapet. Dumadakan bapak ini umbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam setengah loro nek mboten kelentu. Setengah kalih dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petro. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya Le. Terus gareng tangi.
terus niki tangi meh nguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petro kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Ngenten niku. Sesuk-esuk dit mangkato bareng ngenten niku terus bapak ngletak meleh klumbru. Lara meleh. Kula ngoteng-ngoteng tengamben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng sawang ning Pandhawa gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara bagong yo melu lara bagong kula jak sawan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti ana dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sawan kula dateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satriya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dateng kesaenanipun bapak, ngertos dateng budi pekertinipun bapak ngripun tansah bantu dateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa kepareng ora rawuh wonten ing Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas sature Petruk lah kok dadi atiku keloro-loro yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku keloro-loro. Petro. Nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngikil ngonten iku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngonten iku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalihe bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya, Petro. Nggih. Ning aku njaluk ngapura ya, Petro. Sebab yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Mergo itu ngen Petro ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga, tindak? Iya, Petro. Mongko sangertos kula, Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak? Ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusik to gong kusik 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 kusik. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Ha iya. Aku lambene ora putih. Teles e? Oh iya wis. Mau katok-tok aku. Sebabe pripun? Petro, Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh, nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada kinarya tumbal negara Ndarawati nggone ketaman Pegeblug. Nggih, terus.
rawing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha matuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang gondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa gondheli pustaka Jamus Kelima Sada mboten entuk dibedhiasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula Pandhawa bakal asor derajate, luwe-luwe ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku terus. Nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmane ngungsuh. Krana Koko Prabing Mandarawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Kelima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku Ragil Sedewa. Lho bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tu minta elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos, ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae. Nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa menika gandheng karo Sinuhun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuhun Prabu Ndarawati menika malik tingal, merga Sinuhun Ndarawati menika isih wujud menungsa, sing isih wujud menungsa menika isih kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Dan niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadang utawa pepunden ming Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara dukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adrenggone dukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep gondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petro. Candhak undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentolo nundung keng rayi ragil niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ming perkara sampean dasare ngebote karo Sinuhun Prabu Ndarawati sampean mentolo nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan pirsa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu ujaring para sepuh. Tresnanono adimu kuwalon kaya nresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe nresnani adimu kuwalon kuwi ganjarane ngungkuli kowe nresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung terus Dewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, Men. Nek ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendhono wae. Sinuwun pun to Dewa dawuh karo Petruk. Sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho, lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya, Gusti. Niki kula njaluk njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa lima niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku lima cacahe manembah niku lima wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa,
Dasar sampean apa? Ayo gong. Heeh, are omong apa saiki kowe? Hmm? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalin Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku iki meng ngandake nek Sedewa iki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna iki diwani karo Sedewa. Tantri mamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe terus aku wis kanganu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek upama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe iki dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Arang Kadempel bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange loro niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo gong, sik aku ronde kata-katae. Oh iya. Karo mikir karo heeh iki nang ronde kata-kata sik kok terus kesih terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Lur. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumpat ke jaba Ndara Werkudara kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa Dundang Bol kok ora gelem. Mula ganti yo bangkekan. Edian, bakon malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek mati bapakmu ora ana perkara ne Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus itu salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkane Ndara Werkudara, Ndara Werkudara tangi nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel luwung Bagong mati ning negara Ngamarta mbangane Bagong pro bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ta, Truk. Nek arep mati mati ya. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme, Truk. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Moh anakku cilik-cilik. Oh, iki ra lahir batin belane bapak, Truk. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki perlu dirembuk, ora mung dirembuk. Neng kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu golek sampean ora sudi, kowe. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng, Truk. Kene wis mulai panas lho iki sarantan-tantangan lho. Iya, iya. Sampean kudu tanggung jawab golek Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung nek wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Nyeng Roko Prabu Besil Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean, nepsu sampean ditetangi dening Naindra Mandra ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampean kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep ngopo? Ayo, Gong, wis gayeng iki, Gong. Kono piye kono gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trimo areng apa iki mengkari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke wae ya terus aja. Aja kok. Tak damekke piye to? Nggon aku tak gawene dame wae aja. Wis gayeng kok digawe dame ora. Nek sampean mboten purun gawe Ndara Sedewa, kula sing ora trimo. Banjur mari Petruk ki areng apa? Heh, lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo. Ha, golek apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning arepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning endi papane wong neter katigdayan, alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati? Gong, eh? Iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho, piye to iki? Ayo. Kowe iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Kok. Kowe. Kok cangkem, Metro. Asal ae ngeyel kowe ora. Madhep rono.
Loh, waduh aku berat iki mung suwe. Kowe karo Kudara ya. Aku Baladewa ya, nggawa Alugara ya. Kula ora trima. Wah, saya mabang nggih kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem golekin Dara Sedewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Petruk ora mlayu tak deplok ndasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap mung siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD, wiwit lulus saka SD pakel kene. Ora tahu aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya mung SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petro wis metu sapa? Ayo Baladewa, kowe ngejawab wae. Loh bocah iki malah nantang karo Baladewa anggap apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa ora sakoken gunem sing tanpa guna. Ayo, kae, mar, kae, pati mulo kae aja. Ayo. Ayo, kowe ngono ayo. Kena ora gendono, iki engko ndak lelimbukane kewengan. Yo. Cekak-cekak yo. Olimbukan rung karuan gayenge. Oh iya ndam yo. Wis ngene iki wae wis, apik ngene iki. Wes sirmu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya ora weteng karang kajembel. Rawe, rawe rantas malam-malam bakal tak putung. Wani kalau Baladewa, sing tak wedeni apa? Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pro Baladewa pesanan iso njoro langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Pamane terkate ayo. Jemetu jawatan dingi kerijawan. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti kok ora boleh mlayu nabrak cagak. Seneng ya aku. Amin tak bebeda kaya ngono gendandapan. Monggo sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main seki cus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya Bagong. Nggih. Kalau nyajen-nyajen presiden ceritanya ngonten-ngonten apa? Iya Bagong, pancen bener. Yento Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundung lunga. Wonten ingkang netangi kamur kaning Werkudara, Koko Prabu Baladewa. Dianten. Kodho kaya ngono ya Nayaka Praja Negara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Ya nunggih. Manggelake kan. Jan. Iya Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Nilai ngombe sedina kudu ping telu. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Ulayen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe wernane biru.
kancane ireng. Duh cilaka iki. Konangan iki tak tambahi nol dhewe pulpene biru. Mongko 05 ne ireng ya wis. Niku ngono niku pas nulis date niku pulpene entek. Oh ngono ora ora ngapusi to mboten. Nek kula wonten maring adawu. Undutna Prabayadana iki istaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wah, sapa ngerti neng tuyul. Soale sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macam-macam. Ngandel ora kurang siji. Yo sing siji yo anake Semar yo nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mengke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Kowe Ndara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar iki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukoke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ras. Semar kudu mbeni ro ngemplek ra wis modar. Mane ming gerang-gereng, paneng nyon pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyon tambah pengestu nggih, Den. Iya, iya. Syukur bagi Waka Prabulan Werkudara eling Purwodasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nuni nggih. Nyon pamit, Ndara. Iya, iya, sing ati-ati pono. Ingkang putra ing pringgandhanipun Gatotkaca semadung dawuh. Wonten mari damel menapa dene Paduka Prabu Ngawi sanggyaning para putra, putra ing Jodiwati, Rama Kyai, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Gatot ndak tampa. Ya Gatotkaca ndak tampa. Wa Prabu ingkang putra ing Janggarpunipun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Antarja ndak tampa. Rama Kyai sembah kula. Ya Antarja ndak tampa. Pak D, aku ngaturke bekti aku katur ya Pak D. Ya, Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak. Ya, Cahedan tak tampa. Wonten mari damel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu ing Mandura Ngawi sanggening para putra ing Jodipati. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pak D? Waktu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu ing Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak jodi panake Si Werkudara. Supaya goleki ponokawan Ngamarta, siji Petruk, loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karangkadempel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karangkadempel, kowe tak paringi Purbawasesa mulasara kelawan ponokawan sakarune mau. Liripun kados pun dening Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten. Dasaripun menapa wa dene kula kedah mentolo dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pak D. Sebabe apa kok nganti Pak D dawuh kaya mengkono? Ngerti yo. Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ke Taman Pegebluk. Monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana Werkudara Janaka niku wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung sedewa ingkang ora mathuk wekasan dina samengko sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angleni jujulan usuli. Sowane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro.
Mongko Semar njaluk Usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karangkadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lunganis dewa. Nalika semana ya Prabu Darmaji paring dawuh yen lunganis dewa ditundung karo Werkudara. Werkudara anane nundung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa dakwa yen to Yai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula waktu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen ponokawan kuwi isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna yen perlu rudha paribeksa. Mangkat to karo kaca. Gosik, gosik Kang, aja mangkat sik Kang. Antasena apa? Sik Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapak Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tersih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Loh, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tersih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Loh, luputku piye? Wah, caidan. Sik, meneng be, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundung karo Werkudara. Mergane ditundung, merga ora sarujuk yen to pustaka jamus lima sada diasta dening Yai Kresna. Anane ora sarujuk dasare apa? Dasare jarene pustaka jamus lima sada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka jamus lima sada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo kan Pandhawa bakal gampang gone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula ngamarta ki nek nganti kekelangan pustaka jamus lima sada, uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula mak cilik Sedewa kuwi bener. Lho mak cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendi kamu mau Mak Cilik Sedewa ora percaya marang sinuwun Prabu Ndrawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lak kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa kuwi kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti mu apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus, Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo ponokawan kosek. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala ro Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gadut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane ponokawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gadut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca kuwi tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo ponokawan dheweke omah. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, rudha maripeksa. Dipeksa yen perlu tak paringi Purbawasesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati e, Dik. Nganggo ati wong arep temandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodipati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh. Ora usah nesu. Urung rampung lek takon kowe wis ngowo. Bapak kok nundung Pak Lek iki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Kose, sampean kena ndukane Pak Lek nek pancen Pak Lek iki salah.
ning Pak Lesdewa iki bener nggondeli pustaka James Limasada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka James Limasada iki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labuhane tumrap Pandhawa. Oh, tadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piye sepo sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin, nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener, ora. Wong tuwa liya kok sok-sok salah. Nek mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah, ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, neng kene iki ketok banget. Dadi ting pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti kuwi apa? Ora ngerti kowe, wis dira lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki labu Pandhawa ora ming nalika nang negara lho, Pak. Ora ana nalika ana ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa, Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, Ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikane Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara, ora sanggagas Antasena. Petruk Bagong dundurke dhewe. Piye, Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, ora sampe melu-melu. Terus aku tokon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak Demandro ora ngendikake to nek Semar loro bisane Waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, tiliki. Iya, Dimas. Kang Ngontorjo? Iya, Dimas, tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora mung kosongan. Ora kaya dek aku loro tok dilik kae nggo jeruk telue kecut-kecut ra jamak-jamak. Isih to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah di masar ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Dimandro karo Bopo Jodipati, Kang. Iya, Dimas.
Kowe kok suwi, Gong? Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werku Ndara oyak-oyakan. Wah, guyange ra jamak-jamak. Tau beng-beng keringin kurung. Terus Ndara Werku Ndara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwi banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep. Resep. Resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijal ke sinuman Prabu pun tadi. Resep wis ditebus ki tak ijal ke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair, cair. Didom le. Wis. Nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo apus-apus. Nek didum rada ora roro. Mbok menah men lara ora masalah. Kowe iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, njaluk atur ra jajake. Tenan lho, ha. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 01. Ya metu cair, Ndara Punta Dewa iki ra tau ra cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik iki nek dienggo leduwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Meledak mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik, terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu blesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndek ego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. Rong gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. Rong gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukokke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan mangan mudang medhe ngombang-ngombe. Oh, karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok petruk ya keplok. Yo, mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Ameng-ameng nyawa kuwi le. Satrio sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werku Ndara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu. Ngandel ora. Hey. Werku Ndara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werku Ndara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werku Ndara? Wis jelek nyawang gelaring jagat Desemi Rembulan. Jelek urip ning alam padang jaluk pateni model piye kowe? Den. Kulo niku ngabdi lho. Kulo niku nek karo bendara niku ora tau serius. Kula ngoten nika niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak wantune Petruk kula niku rak mengejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werku Ndara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werku Ndara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilaka ya. Amang-amang nyawa kae. Doyak Werku Ndara mongko Petruk mlayune itik-itik Werku Ndara buantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah, Baladewa ora rene. Bagong. Nggih. Piye, dadekke ora? Manut. Lho. Gonmu nantang karo aku kowe nyias karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa? Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae.
saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso seru, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kasaran kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Ah! Aku ndoro werku ndoro banter banget nendangi wah anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang ora dewa ya nesu terus ampe ngopo terus ampe awake ndonga sak iso-isane mergane iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo mulane ayo mlayu ndak terang doyan ndoro werku ndoro kowe doyan ndoro bala dewa mlayu sing ben ayo kowe ndisika tro ya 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 modar kowe wah kowe nabrak satpol PP ora ngomongi to Gong aku wis weruh wis mak teratap kapok kowe kuwi mesti dikongkon ndoro werku ndoro Antasena. Kowe nyegat to kono, Petruk mlayu cekelen. Dekluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor semboja. Apa nang pinggir cungkup. Ku tak gejah sirahmu modar. Doronto Sena kuwi piyai luhur. Piyai iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kok kaya nomong, Truk. Bekti kula, Den. Ya. Slamet to, Truk? Pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak ndoro werku ndoro. Aku tekan kene kon methuk kowe, Truk, nyok tampan ono til. Iya, Truk, aku tak jajan es teh. Aku njaluk, Gong. Meng arep mati kok ngombe es teh. Ngokek-ngokek dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan riki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis genti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan riki madosi sinten goleki kowe? Modar. Wes yakin wes. Santai wae, Truk, wes. Pokoke diikhlaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wes ikhlas ngono wae, Gandara mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe ki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to, Truk? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lah sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gonggong. Hei, sih. Hei. Aku ki wedi tenan. Semengane kok malah meden-medeni ora. Nggih. Wah, halus. Kowe dioyak bapak. Ngopo Truk kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Sedo Gong. Waduh. Mateng kula ora banget, Gong. Eh, kowe dagel aku eh. Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak. Nggih. Asebabe nah, Keng Rama nundung Doro Sdewa. Nundung Pak Cilik Sdewa? Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Pak Cilik Sdewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gotrang. Pamriye? Nggo tamba bapak.
bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus 5 sada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gotang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Oh, bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kalih Kang Rama mergo Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari bangsa kula wonten ngan Kang Rama. Ora usah nangis. Are mati kok nangis. Nyodimut ya. Mah. Mirung kok kon ngemut. Petruk iki anggere stres, ora uni-unine. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene metuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok areng ngewangi bapak. Estu napa? Hooh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Truk. Malah aku tekan kene iki areng ngewangi karo kowe, kowe tak gawe aja nganti kalah karo bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ting ting tak ding ting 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 tak ding ting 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 tak ding ting ting tak ding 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 ding. Ngunio. Ngunio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena fres. Nggih, Den? Ora. Adil. Seneng ae. Ora tak dadake es teh. Weh, Kong. Anonyo. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya ya wis ora apa-apa. Den, apa? Kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petro. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Eh, iki. Saiki udah pindah kene. Ya pindah kono. Iki pindah kono iki. Ya pindah kono, Droho. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengin supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane? Kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petro, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah. Iki jos gong iki jos piye ameng-ameng nyawa no engko nek do teko lho sapa iki ngembari wah ana Werkudara tiyes modar awake dhewe ngandel ta asline mung arep dipateni alus-alusan ta lho tapi pikir-pikir omongane Bagong niku bener nek kula dadi Baladewa Bagong dadi Werkudara niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek baterene? Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Yo, manut yo. Manut. Bagong manut. Manut. Waduh, ganti Werkudara. Ha iya. Nggelereng iki aku.
ngleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampegan. Wah. Kok denge ya. Mandi kuning. Do ngampet-ampegan. Bagus ngampet-ampegan. Tak suwun karo sing gawe jagat, muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Ing titip prani manganak hanong paricata mbak lume mbak. Dijambon. Mbak lume mbak lamun mambeng rumbak ing samudra angro. Sida ora iki ora omong ngenteni len jupuk wayang. Oh iya. Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Ae maneh-maneh to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedekep kok isih omong kowe. Sulo meneh mawon. Yo. Tan samar pamoring sukma sinuhmaya sinuhmaya winayu ing asepi. Oh mandi panyuning sang Antasena ilang wujuding lara Petruk miwah ora Bagong ana nata mandra tuwin Raden Haryawerkudara. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pita? Kowe rung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Wela domong iki kok. Waduh. Ngapa e? Ngapa-ngapa ora. Rung krasa apa, Gong? Ureng isih biasa e. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Lho. Ngopo kok mades iki? Werkudara ini aroma ora ta, Dak? Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong. Nun, lelingku sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas warane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedhe iki sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa esuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo.
Wah angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak salah dotokan kene, Gong. Oh, nah rada-rada-rada. Gedheke sithik, Gas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan gas. Wah. Aku pas kuwi. Lah nek mung cendheke ora apa-apa, ora apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa. Anakku wong gagah Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bopon jadi mati. Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak awatur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Waduh. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel jan repot aku. Aku mung ngene aku. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake esteh. Ya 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 wis. Omeng paitane kok meng esteh ora. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Ah, wis ngono kuwi wis ora ketara kok. Iyo. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. Hah? So. Omeng so. Sopo saking cepete ming so. Mungsuhe padha karo bapak. Bojo kuatir, aku bapak pun kebakal draku lagi pungso kebapan kakek di kontesen. Hei sakar mugong, bejo cilok otok sandang dewi. Ojo kaya ngomong. Wah, ojo ne kakek aku. Warku toro. Boleh towo. Boleh towo dengul. Boleh towo. Boleh towo kakak wopo. Sing prajit dong hati-hati Dimas. Wah, iyo iyo. Ojo khawatir. Antasena Budura mungsu lak trajange. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati. Wah. Jangan begitu. Kowe yo ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Wah. Aja kaya ngono, Uleh, dalalah kaya apa Werkudara mungsuhe awake dhewe. Ora tatanan. Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kok aku maca nang ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Heh, iki Baladewa. Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawu gawar aku ora. Menungsa ora tatanan kembali marang nata mati. Petro ketemu Baladewa tenang. Diantel prol glangsar. Kapokmu kawan kowe? Wah. Sawi. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah.
Aja ngawur. Iki wareku Dara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari wareku Dara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah, ngembari karo wareku Dara. Wah, suarane ora pangling. Barang tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bletuk mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mula aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriani temen. Nyubriani kados undi? Lah kae kok werku Dara gelut karo werku Dara Baladewa. Perang karo Baladewa kae karo piye, Setyaki? Mboten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae, Setyaki. Iki Kresna iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong, suarane, Gong. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu lah tulis sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku panas paning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Delok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, inggih kula ngertos. Sabar. Yo, yo sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya, yo. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe piye? Lho. Kerso ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Boh. Oh, konangan kok, Truk. Yo salen yo sik to. Mani ngene iki sik men gayang ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang. Pagebluk iki tumomo, ilang kados pundi? Pagebluk menapa kok Prabu? Kose to. Yai Prabu mau tekan kene. Aku yang nderekake wonten wigatine. Yen ngambil pustaka jamus kuwi masa teng wigati kinarya tumbal padhali Praja Ndarawati ketaman begebluk. Lah kok sadius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangkrem yen Setyaki? Wonten dawuh. Kowe seksine ya.
kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndorowati mboten kenging menapa-menapa, Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhani ngayal, senengane kowe ngarani karo wong kuwi sing kaya iki. Meneng ora? Loh, aku nata Ndorowati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringos kowe. Wah, meneng aku. Oh ya wis, ya wis. Tak kira iki kok ya. Gedene kaya ngene kok anggepe. Mun dianggep Werkudara dadian saka nduwer. Nduwer dengkulmu mloncot. Wis gong ora anu mau iki. Man kok mau dunake nduwer. Aku nendang ora dirasake, antasena ngapusi jare ngekeki kasekten bul ya ora ana apa-apane terus. Nek ora mati, sing penting ora mati. Ha iya. Mangkrep yen ning sadurunge ayo. Ponokan Petruk Salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa, Petruk. Ayo Salin. Ngayel, ayo Salin. Kowe barang. Aku sapa? Kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, bubar pisan to. Sudah. Ganti klambi. Wayo. Waduh, gaya ora. Ngane Bagong kon Salin nangel. Lah sida ngelucu truk. Ha piye singgahke wisan. Iya. Wis kowe saiki padha sumeneo nggih. Poko Prabu nggih. Mesti kemawon Maduka menika kedahipun Prayitna, Prayitna to kese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Lima Sada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limaipun sampun nata Ndorowati kok mboten dipun derekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus? Lah terus sing ngopo pustaka Jamus Lima Sada mau sapa? Wujude ya kowe Kresna. Kresna aja mbingung aku wis kebacut nundung Sedewa jebul sing gawa pusaka dudu kowe dudu Werkudara Setyaki seksine iki Kakang Mas Yudiwati sanes kowe Prabu Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah edan Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene. Wah dalah kriwikan dadi krojokan geguyon dadi tangisan kapok ora we. Diomongi ngeyel wong nek muni nduwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa. Yo gelutne yo us mangkel aku kok senengane wong kok anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani ora iso delekke saiki buktine kaya ngapa kowe piye nek anane kaya ngene iki. Wah dalah waduh. Waduh kewirangan aku Kresna aku tak bali nang Mandura wae Kresna. Ngakoni luputanku aku wis nundung karo Sedewa aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Lima Sada ning lelakon sing wis kelakon diketunono tanpa guna Werkudara pancen bener apa kang tok kandhake ngibarate sego ing wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sego. Yo mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane
nanggung perkara ini biye. Ayo, sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti lawan Adimu Ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing Syadi kalawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas, mangkat to dhisik. Wah, yo, aku njaluk ngapura, Semar. Petro, Nun. Dina samengko werku Dara wis ngakoni kelawan keluputane, nggih. Mula to muli tak dawuh supaya budhal nang Karang Kadempel. Ning kuantos manah kula ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuantos nek nganti mangke bapak prisa Pandhawa nika gotang ora gawe tentreming penggali bapak ning malah dadi srana larane bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Pambegane bapak niku pripun? Bapakmu kuwi duwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah tegese ora tau diucapake ming ginebeng ana jroning batin ginebeng ana jroning ati. Oh ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lha gegayuhanipun apa wong bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku mrene ngabdi kok duwe gegayuhan kok ngantu direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, mengko yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndarawati. Oh nggih, iya. Nggih monggo mawon. Dene wonten napa-napa sampean tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun Setyaki wonten timbalan. Ayo dherekipun Kakang Sawawi kula dherekaken. Petruk Bagong budal bareng karo aku budal ana ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dherekaken. Iya, para kawan. Kakang Semar, Kakang Badranaya, jebul bener apa kang diaturake kelawan Petruk apa dene Bagong? Yen to Kakang Semar nandhang ruga, Kakang iki punta dewa. Usowan ana ing Karang Kadempel. Wah, Dipol. Aku njaluk ngapura. Aku usowan ana ing Karang Kadempel, Kakang Badranaya. Kakang Semar aja nekake lawan para Pandhawa. Kakang Semar para gage wungwa. Warasa Kakang Badranaya jagat waisaning Batara Wayah para jagat. Kakang Semar. Mura gak suwun Kakang Nayantaka maringa dawuh, sejatine eneng apa? Dene Kakang Semar teka nandhang ruga. Mongko Kresna ora nate pangling kelawan watak wantuning Kakang Badranaya. Kakang Semar kuwi duwe gegayuhan. Ora nate kawiyo sing pangandikan kanthi cetha nanging ginebeng ana jroning penggalih. Kakang Sanyantaka. Kakang Semar darbe gegayuhan apa? Kakang Semar darbe panjaluk apa marang para Pandhawa? Iki Yayi Darmaji sak kadang kadeyan ing padha suwana ning Karang Kadempel. Kakang Sanyantaka. Semare kaden prayetna. Samurires eko balik om titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing dupi midanget sabdanipun ingkang bendoro nenggih nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadi gumaregel penggaling Kelurahan Semar Badranaya milon-lonan mandhap saking patenggan
dengongok sang Badranaya lenggah sekeco kaget sangganing para Pandhawa wau. Iti yoni kanta yoni trisanya Katen Prayetno semure resiko balik titiyoni gondoyoni tresonyo purnomo sasi ndoro kulo ndoro punto diwo ndoro warakudoro ndoro janoko ndoro kresno iyo kakang Semar iyo dipol iyo kakang Semar syukur yento kakang Semar wis katon luwe prayuga dina samengko syukur kakang Semar. Wah, Bapak Waras, Truk. Wah, Bapak Waras, Gong. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat. Tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak iki ya duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandang rugo sejatine apa ingkang ginayo. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati. Namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang piye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking Mutiara Jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Suralaya kula kepengin kembali marang kayangan Suralaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kula kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tan prabeda gesang wonten ing kayiwangan. Kebaking katentreman, kebaking kabungan. Seranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregaing para kawula gumregaing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa ndara sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis, mboten betahaken dibyuki bondo donya, mboten ning nek digatekke uripe karo pengarepe kawula menika bakal saya percaya karo sampeyan. Percaya ning kawula karo ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem tentrem. Praja ingkang gemah ripah lajinawi embane kawula sami urip wonten ing kayiwangan. Wah, Dipol. Teka luhur temen gegayuhmu. Kakang Semar yen to kaya mau paring dawuh kelawan Petruk. Mesthi wae ora usah dadak ana lelakon ing tentu manduk ning praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe ragil Pandhawa Yayi Sediwa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta. Iya Kakang Semar. Lah sing dadi jalarane merga ditundung dening bendaramu ya kuwi Adi Kunjodipati. Ditundung dening Werkudara Kakang Badranaya. Semono uga pustaka Jamus Kelima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Kelima Sada lan sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar. Anik
niki mertandake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya, Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Dadi pustaka James Klima Sada ical. Iya, pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka James Klima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Aparta Kakang Badranaya. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dateng mubal babaling nafsu, nuruti dateng mubal babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mirsani kanthi teliti. Wah, aku luput. Mboten ping cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu pustaka James Klima Sada ora ketemu, lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar wigar. Mula Sinuwun Dwarawati kali Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki. Budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa. Kang nyare wangsit pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang ana pandhita muda sapa aku mandhita kliyang kabur kanginan mendung kebaraten ing endi tibane ing kono papan dunungku yen kowe takon karo aku begawan Waskita Jati begawan Waskita Jati yo. Panjenengan sapa? Tepung kinata Ndarawati Prabu Kresna, Penemban. Nadan muda tu maruna nanging dak sawang kekuwunge kaya anelai. Cetha lamun panjenengan pendhita ing nadyan tasih muda nanging wis buntas kawruhe. Apa kira-kira yen tonata Ndarawati nyuwun tulung kalian Penemban Waskita Jati, Penemban bisa paring pitulungan kalian nata Ndarawati. Sinuwun. Kepasang yogya katujuh ing ngene dene dina sampeyan aku nedeng lakoni tapa ngrame tegese tetulung marang sak pepadaning urip kersaning Sinuwun Dwarawati kepiye aku duwe mungsuh ya kuwi wujude tan prabeda kelawan aku ingkang gawe lengsem ing nata Dwarawati sarta nyidra pustaka James Myang Jimat Klima Sada Waskita Jati yen Penemban Waskita Jati bisa mateni ratu ingkang wujude tan prabeda kelawan panjenengan ingsun aku ingin bakal paring apa ingin mbok suwun wena dalah wong topo ngerame ora bakal nyuwun sesulih apa-apa Sinuwun Dwarawati tak aturi ngaso sawetara tak trajange kaya ngopo wujuding mungsumu iki to sing sesing ana Ndarawati iki sapa
Pandhita Kliyang kabur kangenan Begawan Waskita Jati. Ayo Sinuwun Darawati, kowe baliya kaya wujud sejatimu, kowe ora sandadak melu-melu perkara iki. Pengin mati sampurna. Ayo gage patrana Waskita Jati. Ora tatanan jebul kekuatan ing ngungkuli kelawan Werkudara lan Janaka ya Waskita jatah ungkuli pustaka James Klima Sodok lakon babar satining wujud gel karo Waskita Jati. Iso tak rebut pusaka pustaka James Myang Jimat Lima Sada. Nyaketo kene Nata Ndarawati ora kelakon mati dening aku derajat apa. Kuli pustaka James Myang Jimat Lima Sada. Ical wujuding Nata Ndarawati. Wenteh nenggih dewaning panggoda panatoni Wang Mikulon Mandya Bathara Durga. Topan. Mati aku, Mbak. Waskita Jati, aku ngaturake panuwuning ing tanpa pepindhan sinuwun. Ndak aturi nampa pustaka James Myang Jimat Lima Sada. Iya. Pusaka ndak tampa. Ilanging Nata Ndarawati jebul sesinglaning Mandya Bathara Durga. Pancen kepara nyata. Ning gumunku dewaning panggoda pangrencana lah kok dadi wedi nyawang pasuryaning pandhita muda kang aran Waskita Jati. Mongko miturut petunganing Nata Ndarawati mung ana loro ingkang dadi mungsuhing Bathara Durga sarta diwedeni dening Permoni. Siji Kakang Semar, loro Ragil Pandhawa wenteh Sang Sedewa. Kula ngaturaken bekti kula konjo. Iya. Sedewa ora dadi ngopo.